duwe oke. Bagus ning menang le bagus ning ra dhewe wedokan iki. Aja nyok kaya ngono nek omongke aku iki pateni iman karo aku. Ora ana warisan iki Ora Kae ora di bawahku kae. Oh kan ayo kan karo kakakne gaskus-gaskus yo. lunga wae. Jenenge. Amah kerem nek dadi siji adikmu saiki ngombet yo metu terus kae. Rung nasi mentas anak Agus. Bisa nasi mentas rung. Nah, ini kok ora ngejak kono pas ngendi? Solo kok ngendi? Oh, gitu. Keluargane Oh, keluargane sing wedok. Wong ngetos ya bojone ya. Riwedari. Tos. Ngetos iki. Ketos, ketos ramane. karo bong supit persis sing tuwa nang. Luar dalan. Awas, aku supite nang kono mbiyen ya. Aku ora supine. Ngendi? Parake bongi nang omah. Negane jaman mbiyen aku ndundang. Ya kene iki bantal. Ora ndelok. Oh, kayak bantal kayak ngerti ya wis rampung kae. Nah, aku mah ndelok, nek ora ndelok wedi aku. Karepe kene bantal Kowe ya kono. supit ya, Pak ya? Kowe ya supit ya? Supit. Jane ora supit ben ketok kaya manuk mrucur ngono lho, malah seni. Ya ini muka penyakit supit. Nek wong palenge do supit ora tak asine. Tepo do supit. Saiki Tetep yo supit. Ana sing ana mendekati 2000 ki wis oke sing. Wis oke sik supit. 2000 ku supit kok. Saiki ana dokter lho ora kok dhewe. Anake dulurku sawete gaya iya. Wong gek Nah wis ono ki gede. yo supit ki yo slametan bareng. Padha wae, Tek nganu kuwi apa? Prae aku muni Mbak Romas to. Anak iki wis sing tuwa Kristen. Anak iki anu Islam. TK. Sekolahane dadi jenenge cacah. Bisa. Wong Bali iki pelajarane kan ning sekolah umum. Bali yo takon makne, kon mari wudu. Makne ora iso. Bingung ya. Iya. Oleh makdet ki sing tuwa ditakoni ngene. Kan dipengin apa takok nang masjid. Katane nang masjid. Pak aku mak tak takok nek Tuhane dhewe iki sapa. Nek beda agama iki. Lho kuwi mbokne Kristen iki. Ha to. Yo sing anak. Tuhane dhewe iki sapa? Ya kan. Kok makan ikhlasan ora, Bu? Ikhlasan ora tak takon. Ora to. Sing pirang menit tok, Ora to. Ora. Aku wingi wis ngene. Wis nang wis gogok ya. Wis ping pindho iki ya. Wis tak play meneh, mau tak stop wis 16 menit. Oh. Wong kono sik wong gak adzan wae kok wis bi. Ya wis mau nek kono video biasane ngono to. Wis seneng lebelahke sapi kowe iki lek kelas ono. Wih. Dan bagus sing ngarso. Wis, tak tinggal ikhlasan dhisik.